akeh wong kang podo lali utawa podo mlali yen bakale sapa wae mesti mati. Ditakoni mungkar lan nakir, ditakoni ra iso dipikir. Yen keliru rasane koyo disamber petir. Sapa to kuwi Gustimu, sapa to Kanjeng Nabimu, lan apa kitab sucimu. Gusti Allah kuwi Gustiku, Muhammad Kanjeng Nabi. Podho lali utawa podho nglali yen bakale sapa wae mesti mati. Ditakoni tungkar lan nakir, ditakoni ra iso dipikir. Sampai koyo disamber petir.